Dengan biasanya sekitar Budono dalam permainannya ada ringkasnya adegan-adegan yang sangat menegangkan. Kali ini memang dari permintaan tuan rumah, permainan hanya permainan klasik saja. Oke, Mas Yus. Ya, saya sama Arene jadi kalau aku nyebek aduh sekali. Ini Halo, Wei. Halo, Wei. kalau buat kalau minyak. Halo, Wei. Cai taruti duit nih kami nih. Ini kami nih mau minta taruti duit nih. Ini kami nih. Kami taruti duit tak buka. Mana mengarut? Jadi ini cewek. Ayo, Rano.
Ya. Nah. Jakarta susoni tak kepiye. Aduh, pelayan yang wong ayu yang dilok-dilok kesel. Aduh, dasare wong ayu jigrang sisan. Buat diceklek di seluruh pakai segoro kono wae. Nek dijejer kaya pinang dibelah dua ayune ya. Duh. Dasare wong ayu, kerudunge ireng. Aduh, wis ra ana tunggale ra ana sing bandingi ayune. Wis. Ya. Kono nek malah dicelup banyu segoro malah tambah ayune. Ya.
Pipitan yo macem wong ayu kuwi. Alah. Ancen mripat-mripat PC sing ngono kuwi. Wedokan sente tunggale yo ngono kuwi. Iya. Ancen mripat sente, wedokan sente. Alah. Iya. Ngene. Ya. Ya. Menang-menang kena jeronggot bawaan modus ngono kuwi. Aduh, anjen wedokane ayu ku ya anjen mijat-mijeti ngono kok tentekane jeronggot. Wedokane rak ngono ki ndok payu. Alah yo. Ya, aduh. Sente alah. Wah. Ajen pawaan ngono kuwi yang grup sing ketok rodok macem ya. Oh. Ya nek rodok. Rodok ngono kuwi ya. Rodok macem ya diajak. Ayen pawakane ra ngono bentek payu kapan. Ora ngono ora payu. Aduh, alah. Anjen nasibku. Nasib wong ayu ngono kuwi aja. Alah. Ya, alah. Ya, aduh. Anjen wis kaya saya wis nucep yo kebelet ngono kuwi nek. Nggih. Wes, ya. Alah. Ya. Alah. Moduse ngono kuwi, menelek malah ngene iki nek peteng sithik ya malah. Aja wedokan pek payu perkara ngono kuwi. Ya. Wes. Kira-kira ngono kuwi lek ana kapal nduk ditaleni diseret lah tutup ribut ngono ya. Gawe pakan iwak hiu no tengah. Ya, alah. Ya. Wis ra ono sing ayu lek ngono kuwi. Jan wis. Mbak, Jan. Wis. Jan, sing ngono ki Jan. Nah. Wis. Adalah. Lek ngono kuwi lek Jan. Sik. Saya pijuti ngono Jan. Yes.
Aduh. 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 Lah. Oh. Hanya modus sih Pak itu. Aduh. Aduh. Wong ayu gajet yo. Lah enak dibloke ya sanggon-nggon ya wong do gelem. Hanya wong ayu. Aduh. Kok sagetan tak pijet. Wes lamblayang. Sing wong ayu lamblayang. Aduh. Alah. Ngono ki nek entuk ya ngamuk ngono kuwi. Oh, anjen ngono kuwi. Anjen. Mbak Bakir. Cekelen Mbak iku nek ngono iki kepiye kok malah kesuwen malah Mbak Bakir. Ayamnya dimakan. Nek wong ayu iki anjen kancane akeh. Wong do sumanak, wong laris iki ya. Iya. Aduh. Ngono ki lek dicekel lek dicelup banyu segoro ndak setok kok piye ya. Aduh. Alah jan. Iya, alah. Iku durung. Mbak. Malah. Aduh, tas. Oh. Rumah tono Mbak Bakir. Jangan mengarep kene. Aduh. Oh iya. Ini pawaan sete lerak payu lerak ngoyok itu ranto. Enak itu. Deh. Balik. Ayo. Tawaan ngoyok ya ngono kuwi. Ya. Atasana dhewe. Atasana dhewe. Kru leras budaya. Tolong diangkat Mas.